sini. Aku gaya lintang kepingin tapati tak wehna sliramu sayang ning kahanane aku durung ngerti slirane wong klombang radio sing bisa dadi gantine. Wanci goro-goro karo Mas Gareng asli Sumarbagyo Semarang. Suasananipun Kabupaten Nganjuk kondusif, aman, tentram, sejahtera, beda kepungkur kae karo kutha-kutha liyane. Mertandani utawa minangka tandha ya Mas Gareng. Pripun? Yen to masyarakat wonten Nganjuk menika tidak mudah untuk diprovokasi dan selalu menjalin lan jaga persatuan lan kesatuaning para warga. Nggih. Mugi-mugi kahanan ngaten menika terus wonten ing papan mriki sumebar dhateng seluruh Indonesia. Nggih, mila niku. Nah, sing nganggo menggih-menggih barang Mas. Aku ki lagi ngematke kowe iki mau lho. Ngopo? Lagu-lagu lawas ngene iki mau aku seneng dendeng. Dendeng apa ki serundeng? Dendeng serundeng. Heeh. Pancen iso ngetokne lagu lawas-lawas iki ketika manjing goro-goro. Tur sing mirsani racake para pini sepuh, mulai digawe lagu-lagu campur sari terus ndak. Biaya sepuh ki cara anu ki ora enek sing didahar ngono lho. Tur lagu mbiyen ki ya jane apik mung wis suwe ra metu wae. Ngono ya. Biyen ki wis ana lagu nge-rap lho Mas. Dhisik Biyen ki wis ana lagu nge-rap. lagu nge-rap. Heeh. Contone Kuning kuning kawula kae apa kae lara ngenteni si kodhok langking dok siji kapipilan dok loro kacondheran konyak ganyu tawon koni nini cengkir geloko kiwa mbang seloko cicih mbang telase sabuk waro kayu lo kombo ngentiung ngendalung ngentiung neblem nir gunalir piar segelung napasku ra kuat aku. Kuwi nge-rap lho kuwi. Dadi saurunge lagu ngarep saiki iki wis enek dhisik wis mbak-mbak awake dhewe wis luwih dhisik menciptakan ya. Wah yo saya-saya ngesti Pandhawa iki gudange bangsa sing neka-neka. Oh Indonesia wae ana kok. Oh ya. Lho yen Gareng Kepethuk Cakil iki mbiyen nembange Indonesia. Kuwi klasik. Klasik. Kok nembang Indonesia Gareng Kepethuk Cakil? Lho wong jenenge kepengine iki lak wayang ditonton wong sing ora mudeng basa Jawa barang. Heeh. Angger Kepethuk Cakil weladalah aku gumun selawase durung tau weruh apa wong apa iki bangsane demit untune suku metu apa iki bangsane kingkong gitu bahasa Indonesia. Terus Saya kira ini baung, saya lihat ada dua siung, heran sekali ada macam kayak begini. Saya tanya lebih dulu, mungkin dia bisa ngomong. Loh, Indonesia. bahasa Indonesia. Oh, saking kepinginnya ditonton karo wong monco kok, Mas. Ah, iya. Iki berkembangnya tuh pesat. Nah, ning tetep ulon sukone pas. Ngono lagu-lagu lawas aja disepelekke sing kembang jagung omah kampung pinggir lurung jejer telu sing tengah kuwi demenanku. Mbah. Masa ngono. Lah tekan demenan barang. Biyen yo sing tengah kuwi kok. Oh, Sing taksir sing tengah. Oh, ning sing iya. kena sing pinggir. Ya kuwi nguthik-uthik lagu lawas. Ya. Ngono aku iki mumpung Kepethuk kanca-kanca. Duwe jalaran Aku Indonesia. kepengin baleni aku dhewe ra mudeng lagu iki. Ah. Ing atase aku bawa kok iso mlebune ning kuwi lho aku lho ngono to. Ah. Kanca-kanca. Kae lho sing sisan si Aragama kae lho. Sing ndi? Lho ki wis teh. Oh, ha.
aja nyembah kayu watu nyembah Kang Maha Suci kayu watu iku papane Brahala setan priprayangan nuntun ring neraka jahanam ya bao pangeran kang peparing nugraha duh Gusti ingkang mulya pangeran maha kawasa paring sandang paring buka nuntun marang swarga loka. Pengrawit Bojolar Indonesia iki lagu luwawas wis kependem lagu-lagu saiki kok jek iso. Aku pemora kepethuk bola-bola iki ora wani ngetokke aku. Oh. Akeh murucute. Lah ya, kanca-kanca iki daya ingate AQ SQ ya luar biasa. AQ SQ dan kerawitan yang diteliti, kekompakannya juga, lagu-lagu yang dikeluarkan tidak monoton. Betul. Lagu modern ya oke, garap ya oke, klasiknya ora ditinggal. Tur iki lawas ketoke dadi anyar. Ya, ya aku dhewe ora kelingan blas kok keling aku ya kon ngarep terus disambung karo kanca-kanca iki tur dadi nyeng ngono kuwi. Kelingan. Wong kan pinter biasane sok lali. Wah, saja. Nggon pedalangan barang ya ngono Mas Gareng. Pripun? Piyai Nganjuk ki lek ngamati tidak hanya nggon hura-hurane, nggon limbukane. Betul. Tok ki ora mengamati yang antarane sulukane kepiye, suarane kepiye, wayang siji lan sijine ki pilah apa ora ki diamati tenan. Critane utawa sanggite barang. Mula ya kudu ngati-ati ning kene.
ngatasi wayang omongan ngene lak kudu pilah to Mas. Betul. Antarané wayang siji lan sijine iki kudu pilah. Mas Gareng Apa, Truk? Gong Apa, Truk? nah iki kudu pilah. Upama ora nonton wayange secara langsung wi ngerti sing ngomong ki sapa, rak ngono. Mula ora usah nonton ngrungokke radio wae mudeng. Heeh. Sing angel lak nggon kuwi. Heeh, sing angel ki milah nih. Milah ngono ora nonton ning mung ngrungokke ngerti oh iki sing ngomong Kresna, iki ngomong Karna, iki sing ngomong Sumba ki beda-beda. Ya. Mula ya ngati-ati wong pancen dadi dalang ki ora gampang kok. Ya, gampang sing maido ya, Mas. Ah. Mula ya kudu dipepetri, Mas. Nah, Mas, Nun, iki mumpung genduk niken ya urung kundur iki jane cuwapek jane kesel. Ning obat-obate tresna karo masyarakat wonten ing sanan Macet tur gedhe tanggung jawabe. betul. Wis dididik wiwit sedini mungkin wit cilik biyen kudu profesional kerja genduk niken salindri walaupun kondisi awake iki Kesel kesel kaya remuk-remuk ning isih bertahan nganti goro-goro. dididik wiwit dini hari tadi. Sejak dini iki Mas sejak kecil iki wis profesionale luar biasa. Iki mau serasanan aku ya harus ngetokke lagu lawas lagi tak lagu lawasnya apa. Wis ayo. Ayo sing lawas genti nduk. Ayo. Nek perkara lagu-lagu saiki modern wis Aku mok wis- pangan kabeh. Kulino sing lawas apa? Ah. Sing kira-kira dunya ora ana. Wah, jineman Pokoke apa? nembango sakarepmu karo ngepenake kancamu. Monggo lho Dar lho, Mbak. Lawas niki Pak De. Iya no. Ah. Napa jineman napa langgam? Kowe napa saret apa? jinem apa plandol apa plangsong. Terserah. Nah, kuwi takon aku ya bingung dong. Ah. Apa sakarepmu, Nduk? Oh, sakarepmu langgam-langgam sing lawas ya ono. Nggih, langgam mawon nggih. Apa no? Cahayu sing nganggo bawa sike. Nah, Nggih, impenku. impenku. Wah, ya. Sing dibawani sik karo lenggah sik ya Mas Gareng. Kok pas lagune ngaten ora apa-apa. Ya, dirungokne mulai enek melesete gen dibenakne karo Pak De Gareng. Ora aku ora arep benake, aku arep mangan snack. Lah iya. Nduk, bawanono Nduk, Nggih. impenku. Nah. Ya. Ya. Kiraku kawitan citra Sedina kuwi tanggapan piro Nduk kan? peng kalih Kalih. Pak nggih minjing-injing jam 8 Tanggapan nek sesuk-esuk. teng Bojonegoro. Masyaallah. Kaya ngono kuwi lho Mas Gareng. Reng. Cak aku rebukan arisan. Sing narik sapa jare Ngenakne seneke. Kirake jagongan karo Mbak Rini. Lah piye to piye napa? Iki lho, iki mau sore neng nggon Kediri terus bengi tekan kene nganti goro-goro. Sesuk-esuk jam 8 kuwi cek ning Bojonegoro neh. Kaya ngono kuwi lho. Refreshingmu kuwi kapan? Kok nyambut Refreshingnya yang ngene iki, refreshing. Oh ya ora aja nyelaki batin aku kuwi kaya kowe wis tau Nduk, sasi muput ra leren mudhun kok motor iki ndrosor. Dateng napa? Tetep kudu raketan kowe sak jam 2 jam senengmu ngopo? Senengane Hobimu sing paling mbok senengi. anu niku Kegiatan sing paling mbok senengi ringan ning seneng apa? belajar. Ora kegiatan padha wae awake mari sirahe mumet. Ah, nek aku duwe kesenengan. Hobi. Yen aku mbiyen Heeh. kuwi senengane angger awak kesel pikiran kesel, sobo pasar mlaku mubeng. Nggih. Klamben ora kuwi? Klamben katokan ora? OT-OT. Oh, lah iki. Yo klamben. Wong ngilangi stres pikiran lan ati kok. Oh, ngono. Refreshing ora kudu tetuku, mlaku ning pasar kuwi yen aku. Oh, nek kula niku nganu Pak De. Mboten seneng ngopi, mboten seneng medal. Mboten seneng napa-napa. Nek teng griya ngoten niku nggih momong terus Ceki nonton, pun nonton apa kuwi? nonton wayang. Oh ya, kudu Nek Mas Prayuna kan kerep monitor Dwijo Laras Indonesia atau Cak Digareng. ya
Ya wis senengamu apa kanggo refreshing ya, Nduk. Sing ya, Nduk. Iki roko seneng nyawang aku ya nyawang aku wae. Ayo nak. Naneng nang neng jurang jugruk. Dudu kuwi, kathe dudu kuwi. Ya timbang Bapane Simpang Lima Ria. aku mari iki lho ngrungokke mbok-mbok lho mangan kok. Ngopo? Aku mrecek niki. Ya pancen lek mangan ki ora disambi omong ora penak kok. Oh ngono to. Heeh. Ngerti-ngerti entek rong piring iki. Iya. Ini. Bicara krungu samaya eling ngayen taan deni Kledang lakai pucai Pakde, samar mboten kula wau merem-merem nyapa? Oh ngantuk kali kowe. Bener. Lembang kene nyuwara kok mripate ngantuk iso-isone iki. Wis ki jan kaya sinden kuno wis kowe. Menggayati, Pak. Ya ora apa-apa menghayati kok. Menghayati ora apa iku. Marahe sing disawang ora enek. Heeh. Sementara ki takon nyawang anu lho, sapa jenenge kuwi? Edi Sapi kuwi lho dadi. Enek nyawang Mas Nanang marem kok. Heeh. Anu kene duwe pengendang wedok kan. Nggih. Ayo Nduk, anjel kendangana langgame Mbak Niken Salindri. Ayo Dok, ketokno. Pengendang wedok. Kewanitaanmu. Kula nggih saged jane Pak, tapi nggih kula mboten sombong. Mbok wis Dok, golek gaweanku agar iso pendak biar kon gendang lho kowe. Ora sah. Ora iso berarti. Ayo. Semangat, semangat. Ya, i mahasiswi isi Surakarta jurusan Karawitan nembe semester 7 Mas Kare. Asale saka ngendi ki? Kula kinten lek tasih SMP. Karo aku gede aku ya, Pak. Bro, gedine gede awakmu ning Iki bocah ngendi asline? Cah Solo, Oh. Surakarta, Hadiningrat.
Oh. Solo kota budaya ning belas ndak enek wong nanggap wayang. Tenan iki. Aku urung tau kok tanggapan ditanggap wong ning kota Solo ngono urung tau. Brono aja sok omong ngono. Ngopo? Ngisi sini-sini ana wong Semarang ngomong kok ngono. Padha. Semarang ki ora. Apa enake Semarang nanggap Solo, Solo nanggap Semarang piye? Lek wong duwe gawe lho ya, lek bersih desa isih ana kota Solo mergo sik ana 2 tempat sing selalu rutin setiap tahun. Lek wong duwe gawe iki kono ki nanggapi Elektun. Lorenza. Aja meneh wayang kulit tukang tambal ban upaya sing nyanyi kuwi sing jingkrak-jingkrak. Ana sing topine nganggo lampu klip. Wah, aja meneh kok wayang kulit wayang wonge diundur tentane tanggal dumpyuk. Ora sida ta aku. Lah iya. Nah, ya muga-muga dimidhangetke Piyayi Solo tamane sing kawogan. Wali kota Solo yo digalakke. Solo ki kota budaya, sumber-sumbere budaya. Dikembangke budaya sak ora-orane kantor wali kota Surakarta kuwi pendak sasi wayangan mergo wis tersohor di seluruh dunia bahwasanya Solo adalah kota budaya kok nanggap wayang kok arang-arang beda karo Nganjuk ora usah diarani kota budaya Nganjuk kota angin ning wong nanggap wayang beyuh pendak biar ki sandung jeduk tiba gabrus ora wayangan ora marem. Ya Mas Gareng. Heeh, Solo ki sing kondang ora wayange ya. Apa? Pasar Gede. Solo. Heeh, Pasar Gede kopi pojok. Lah iya, bukan berarti awake dhewe iki terus ora seneng karo kota Solo enggak ning iki sebuah usulan. Ya, sebuah usulan dari seniman. Mbok iya ning wali kota kantor wali kota ke mendasasi wayangan. Terus digilir didum dalange ora mung dalange ngur kuwi wae mesakne kancane. Kula aku mau sore usul kelawan Mas Bupati Mas Marben ning Kabupaten Nganjuk yen pancen ana pentas periodik kuwi sing ditangkap aja mung dalang siji tok. Kabeh kudu diratake. Kabeh dalang Nganjuk ki pirang-pirang tur ya becik-becik. Pemerataan. Ngene ya, Truk. Heeh, iki mung usul. Kemerape Dinas Pendidikan dan Kebudayaan juga pariwisata. Kanggo sono men saya terangkat seniman seniwati utamane dalang-dalang Nganjuk men terangkat kabeh. Oh, ngaten ngono. Ah, ya. Ning yo aja meksa. Aja meksa kudu nanggap dalang lokal aja. Mergo apa? Iki mengko sing duweni hak yo nanggap kuwi masyarakat. Balik kaya gedung apa ya, lah iya. Dadi ya piye carane masyarakat ki senengane apa ya dalang lokal, dalang interlokal ya ditanggap kabeh. Oh iya, ora kok dipaksa kudu nanggap dalang lokal kan ya ora wong selerane dhewe-dhewe ya, Tru. Ya, ya. Maka Nduk, langkap karo lenggah wae ora apa-apa gen ketok menjila kendangane Nduk Angelia Maharani. Ya, you know. Kemajuan terus ya. Ya.
kabarmu piye ngomong bagus. Iki diarani emansipasi ya iki. Sing nembang wedok, sing ngendhe wah gendangane endang wah apik tenan ndang. Endak sapa to? Angelia. Tulisane Angelia. Nah, mergo angel iki tak undang endang. Padha ene oh. Wah wis jan ya diteruske nduk kok kurang prigel latihan karo Mbah Gareng. Wah. Karo Mbah. Iya. Ayo gen kendang sike, genduk lek ini kan generan sike. Ayo liyane. Ah, iki ngopo iki? Mungan mangan wae ayo. Ayo sing sapa iki? Ya oke wae iki sendane pirang-pirang kok. Ayo ayo Ana Buduwi ana Prima terus Wanda. Ya Prima, Luxio, Mario. Sing di yen iki ora mbok tunjuk ora gelem maju lho. Oh iya, tunjuk no. Ah ya. Ya coba. Anu lagune sing gampang. Yen dikendangi karo Nduk Angel. Jel. Oh wis kalih ya. Ora suwe Gus aja. Angelia. Angelia. Aku yo gumun lho bocah tipis lho kendangane kok yo banter men lho. Wah, soto Kurawa do bengok-bengok. Mas, Angelia ke sak rombongan iki ora gelem kok bareng sinden. Angel bareng bis, bareng yoga-yoga. Kula ditresnani karo yoga-yoga kabeh. Wah, sanggo trambul ku. Trambul piye? Yamis-amis. Yo jenenge iki senasib dan sepenanggungan ngono kuwi. Apik kuwi. Yo mancing ajur-ajar bener, Jel. Yo Jel ya. Wis kumpul karo kanca kuwi apik wis pokoke. Ya Buduwi terus karo karo si Retno Jongpe karo Mbak Wiwi Irnawati kon diaturi jumeneng. Nah. Ya, coba. Ayo, kelas berat. Langgan sik lagi dangdut apa lagune? Ayo kelas berat ngadeg kelas berat. Ya, memanik ya kena dilanggamke sike engko lagi dangdutan. Ayo ki golongane sinden-sinden expired ki ayo. Wah. Iki asline sinden Dwijo Laras iki ya iki. Watete pertama ya iki Mas. Heeh, patenke ya iki. Wiwit prawan nganti rondo lho. Heeh. Yo melu Dwijo Laras terus. Iya. Ya. Nya, P, nganggo iki P. Oh wis ngono to. Iya buka celuk wae. Memanik ya kena. Nah, kok kedua digarap dangdut tapi kendangnya tetap kendang si Angelia. Iya. Ya, ayo Wi, kowe dhisik dhewe Wi. Nah. Ya. Yo, maka mong sliramu kang dadi maning kalbu. musik. Ayo yo. Nah, Wah, ya. iya Mas Gareng. Weh, si Sri kendangane apik Sri. Sopo? Wis pokoke saelingku aku. Mas ana sing meri. Apa? Cah papat ki meri. Bayar piye? Kepengin
nyanyi diringi karo musik. Oke. Apa-apa iki? Iya. Iki mau aku kok ora kon nyanyi diringi musik to, Pak De. Ah. Lah iki yo nyanyi. Iki niken sik wae, engko keri-keri. Oh, monggo ya, kowe wis ya. musike dikukuti lagi kowe. Ya. Yo support musik Mas Joro. Iki ngadekne geduk NS Niken Salindri Bordir. Yo. Oke. Iki mau lagu apa? Apik era. Tak gaweke saire ngalor ngidul ngetan ngulon bali ngidul. Ngalor ngidul ngetan ngulon bali ngidul. Judule kuwi bingung ya. Timbangane ora ana vokale, aseni. Ngono. Wong diarani wong Ya. Iki sok ketemu karo nduk niken meneh sik bulan Desember. Cik rodok suwe. Oktober karo November kowe nang ndi wae. Lah ya. Ya engko muga-muga November enek sing Dadaan mendadak. dadaan. Ya. Kowe iki bar petuk terus ya Mas Gareng karo nduk. Ya disyukuri, malah kowe berarti kowe diberi kesempatan untuk istirahat. Ya. Ngono, diambil positifnya saja. Betul. Nah, iki genduk niken. Nggih, Iki wis dicepake musik komplit, kowe nyanyi apa nduk? Tanjakno. Nggih. Kae wis mikir lagumu direwangi sore turu lho sing urgent kan. Masih kata sangat ingin monitor Mas Joko bilang kenceng Madiun Mas Oke. Ngadunu. Aneh-aneh apa nduk menghibur masyarakat sing tasih pungon. Wonten ing alun-alun, kok alun-alun. Wonten ing lapangan. Lapangan desa. Sangan. Ya. Nah jantung ki mau barengan karo lomba final voli ning penontone ora bakal kendu terus. Betul. Apa nduk? Ken manut sak senengmu wis to. Wis. Apa nggih, Pak? Kae nadah kae tadah. Mosok arep bokong semok. Jangan. Tambal ban. Apa? Tambal ban. Gak bertobat. Oke kok lagu-lagu saiki lagu-lagu lawas ki do populer meneh kok. Ti. Kaya lagu apa jenenge? Bukit Bukit bergundi. Bukit berbunga. ya. Apa no? Kita coba dulu, Pak. Ya coba dulu. D, Mas D. Dede. Umpama bisa. Bisa, Mas D. So. Aku gaya lintang, kepingin tapati, tak wehna sliramu sayang, ning kahanane aku durung ngerti slirane wong klombang radio sing bisa dadi gantine. Apa ki judulnya apa? Lombang asmara. Wah, cocok tak rungokke. Tanggal arep tak dueti. Tak rungokke kanthi cermat. Ya. Lagune. Arep tak sangoni ngono. Oh, sangoni slamet. Iya. Tak takon, iki mau karangane sapa, Nduk? Nurbayan. Mas Nurbayan. Nah, saiki kanggo ngurmati karang ya kudu disebutke. Iya. Saiki lak wis ora kena royalti nang. Ngurmati supaya dingerteni lan dikenal. Oh, lagu iki karangane Mas Nurbayan. Wes apik iki mau wis gayeng. Wah, pemusik kurang sini blas. Grupku kayak grupku. Iya. Kayak pemusik kok do loro sirahe diblebet kabeh.
Iki ana pengumuman nduk niken karo Mas Gareng. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kami atas nama pemuda dusun Sanan mengharap kehadiran bapak-bapak, ibu-ibu semuanya Nggih. untuk acara gebiar solawat Janur yang akan diadakan pada tanggal 18 Oktober. Oh, nggih. Terima kasih atas perhatiannya, semoga membawa berkah. Amin. Lagi lho, budayane ya diupeni, pengajiane ya diupeni. Terima Cocok. kasih. Cocok nggih. Ya pisan kes nduk karo gen disusul karo Nduk Okwa kelawan Nduk Prima kelawan Nduk Mayang. Ayo, Sing ayo. urung ngadeg mau sapa? Ibu-ibu Dasawisma ngadeg. Ah ya, satu kali lagi ngoge gen leren genduk niken. Oh ngono. Ya, saking engko isuk Ayo, wis ayo. budal nang Bojonegoro. Heeh. Bojonegoro bablas Cirebon, Heeh. 12 Malang. Malang melintang ya, Dek. Nyanya sayang, iki tak. Wah kok bablas Malang to Ken? Bablas Ngawi sesuk mampir ngene bapak ning Madiun nah.